Yo, jelas nada bergoyang con asik. Kerisku nganti meteng neh weko. Oh, berarti krise sing nyoko. Bocah kok jan. Krise. Aja golek masalah lho, Dik. Aku kadung ditinggal bojoku 3 tahun lho iki. Hongkong ngono kok. Alhamdulillah. Wani-wanine nyogoki kerisku kaya ngene nganti wingko. Ora kabeh wani-wanine nyogok keris. Ora apa-apa lho, aku wong iki ora gampang metengan kok ya. Kok rada jero. Beda. Oh, beda. Beda karo Mbak Gea. Gareh. Lho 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 lho. Okay.
Piye? Aku dijodoh-jodohke karo Mbakni lho. Kaya Rino banget ati. Tinggal katresnan. Saka saken nganti
Bareng bersama dengan Jelas Nada.